Bagong ngamuk ana ing repat kepanasan. Heh, sapa kowe? Bathara Brahma. Bathara Brahma iki sapa? Dewaning geni. Dewaning geni? Iya, ora cedhak-cedhak pom bensin lho. Ora. Kobong kok pom bensin ora, ora. Dewaning geni Bathara Brahma arep ngopo? Nundung karo kowe. Nundung karo aku dasar pranyata. Bathara Indra wae kalah karo aku apa meneh kowe, Mah Brahma. Ayo. Aku ngerti pengapesan yang para dewa. Ayo jajal. Ini mergan yang patimu. Wow. Ralu ngaju atau sih weh. Gong. Gong raitan weh. Aku kakangmu loh. Kakang-kakang apa? Weh ngewangi Bathara gua kakang. Petra lu ngara weh. Gong. Eling gong. Aku raitan. Eling ya. Aku raitan. Kowe nek wani ngantemi aku apa kira-kira kowe iso ngalahke karo aku? Oh, mbok aja kok kowe nek ngrubutan sak bojomu. Anakmu sing 12 kae kon ngrubut aku kabeh. Aku ora wedi karo kowe. Ning kowe iki adikku. Kowe aja lunga ora. Ora gawe mumet sir aku lho. Iki aku wis buyar tenan iki. Aku ora ngombe minuman wis mumedasku. Lunga ora? Aku sing mambengi karo kowe lho. Aku sing menggak karo karepamu. Piye? Aku sing menggak karo kamu piye? Aku sing meng Sinongwati Sinongwati jagat kinari Among Mbak lumembak ombak ing samudra kae ana kae ana bali lumep ambrekanggeng awito dedenceng dencengan oh Kakang Narabdo, Kakang Resi Kanika Putra sak menika sampun kecepeng sinten ing dados guru garaning kayiwangan. Pramila mboten aneh menawi mboten saged dipun tingali. Kakang Narabdo menika wonten titah ing ngabiyantara. Nanging sareng kula waspadakaken jebul menika titah pujangkara. Wujudipun kawula alit menawi mboten klentu menika atmajanipun Kakang Ismaya. Inggih menika pun pono kawan Bagong. Alah dalah. Wela. Kayangan iki paling ora ketekan ratu utawa dewa utawa pendhita sing pinunjul. Ter ya sing kuncara anjaying bawana. Wah, tiwas padha diwenehi dalan karo para dewa. Tak kira nek ana sewaning Nalindragung Binathara ingkang nedya sowan ngersani Adi Pramesti Bathara Guru, lah kok iki wah ora pangling iki Bagong ta iki. Lha kok dadi sewaning kayangan kok ngerti dalane iki piye iki? Kakang Rodo, punapi? Nadyan dipun menapaken menika titah kula. Ha nggih, nggih. Kayangan menika mboten pilih-pilih sinten kemawon ingkang badhe sowan tartemtu ulun keparengaken. Nggih, nggih. Tumuli katimbalana, menapa wigatosipun Bagong sowan menika? Kakang Rodo lenggah ingkang langkung prayogi. Nggih, ngestaken dawuh. Ponokawan Bagong Padharjo sak prapta kita, ponokawan sowan ning kayiwangan Suralaya ponokawan Bagong nunamit pasang kaliman tabe tinebena ing iladuni dumawaing tawang towang menapa sampeyan ingkang nami pukulan Bathara Guru? Iya Bagong. Kok cilik? Bagong aja sembrono. Nggih, nggih. Kemarang kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula konjo pukulan. Iya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kaya ngene iki to Bathara Guru ki wujute. Malak, malak piye? Kancane tangane loro kok dheke papat dhewe. Nek adus mesti suwe banget dhewe.
Leng osoi kelek papat dewe. Iyo Bagong, nggih Pukulun, karo sapa kita? Piyambakan ngerti dalan ing nganjoko ning kayuwangan. Nggih nadyan keblusuk-blusuk ning kula tanglet-tanglet mergi wonten ing dalan mergi ing nganjok wonten ing kayangan jebul munggah gunung dhuwur banget. Nganti krekel-krekel niki kula gobios kabeh mula nyuwun ngapunten nggih Pukulun nek kula mboten ngagem klambi. Ora apa-apa Bagong, ngene nggih matur sembah nuwun. Tah werkencang warudayong, Pak Pong. Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe? Bagong padha raja sak prapta kita. Niki sinten iki? Ulun Bathara Antarada. Oh, nggih, kula mon tau ngerti. Pukulun Bathara Antarada wilujeng bekti kula kunjung nggih, Pukulun. Ya ya ulun tampa. Pengestu lan taman ana ya, Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayan ana ing kasantosan. Iya, Bagong, nggih. Bagong Bodoraja sak prapta kita. Niki sinten iki? Ulun Bathara Indra. Oh, nggih. Kancane Dono Kasino. Dudu. Ulun Bathara Indra. Kowe ngawur iki Dono Kasino iki ra nggon film. Weh, Pukulun sok nonton. Iya, iya. Wah, jan. Nggih padha kula ya penggemar. Iya, iya wis wah malah rekoso aku iki. Jane ora sanya utomongane Bagong malah tekan dindi. Pukulun Bathara Indra wilujeng. Bekti kula kunjuk Pukulun. Iya ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe Bagong Bodorarjo sak praptamu. Milujeng piye kabare Kanjeng Rama Pukulun? Rama sapa? Rama Pukulun Sanghyang Semaya. Semar to? Iya. Sehat alhamdulillah. Lho sampean kok nyeluk Semar kok Rama Pukulun? Aku kuwi putrane Sanghyang Rama Pukulun Semaya. Aku kuwi putrane Semar. Wah, lah bapak kuwi anake ting tlecek. Nang ndi-ndi ndek anak nang ndi-ndi nom-nomane nakale ra jamak-jamak kae mesti. Ora perkara nggon kuwi nanging aku kuwi putra sing dadi dewa. Wah, ngoten. Iya. Nang ngono sedulur kali kula kali gareng kali Bak Petro. Iya, sedulur. Wah, lah mos kok beda ya bumi langit. Sampeyan iso dadi dewa mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendha. Kula ngetutke Semar mengkere terus ora mundak-mundak. Iya, Bagong pestine dewi-dewi. Nggih. Bekti kula, kula nek nyelok napa? Ya sak karepmu. Kula karo sampeyan tuwa sapa? Aku dhewe ora ngerti takono bapakmu Semar. Wah, wis kacau iki silsilahe. Iya, Bagong. Bekti kula konjo Pukulun Yamadipati. Iya, pangestu tampanana. Nggih. Sangat anggen kalau datosaken jimat paripe. Bagong, wonten dawuh Pukulun. Ana apa Bagong kita sowan nganeanehi teko dadi gegering kayiwangan hawa panas sing sumundul ana ing kayiwangan. Ana kawan Bagong matura yen darbe panjaluk tumuli matura, yen darbe pitakonan tumuli takokno marang panjenengan ulun. Ulun bakal nampa ingkang dadi atur kita ana kawan. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan Pukulun. Wale-wale menapa? Sowan kula ngersa paduka Hyang Pikulun menika estunipun nuruti kali ati kula Pukulun. Nuruti kelawan ati kita. Nggih. Sebabe apa? Critane rak ngeten. Kula niku krungu kabar nek Kagareng niku wis tau tate ketemu karo bapakne. Kula tanjeke teng omahe Gareng. Reng apa kowe wis tau ketemu karo bapakmu wae? Gareng niku wis semaur, heeh. Nek ngono adek iki dudu anake Semar dudu ya ming anak pek-pekan ngoten. Lah bapakmu sapa, Reng? Bapakku ki padha karo bapakne Petro, tunggal bapak. Terus kula mara tenggene Petro. Truk, ngoten niku. Apa bapakmu karo bapakne Gareng ki padha wae? Padha. Nek ngono kowe karo aku barang ki padha tunggal bapak ora? Kowe ki beda dhewe. Ngoten niku. Lah terus bapakku sapa, Truk? Bapakmu ya Semar kae. Monggo ati kula niku jane ora pas. Nek kula ngrasake anak Semar niku mboten. Wong Ketro karo Gareng kuwi bapakne beda kok. Ngoten. Nggih bener nek Semar niku ya anak-anak. Ning anake Semar niku do dadi dewa. Mula sing dijak medun ning jagat niku mung anak-anake kuwalon. Sing dijak sengsara niku mung anak-anake kuwalon. Terus kula takon kali Gareng, "Lah anakku bapak kuwi sapa, Reng?" "Ayo mbah, ngoten niku. Keloro-loro kula pitung dina pitung bengi ora doyan mangan.
meneng mawon kula teng omah mikir nganti rambut kula sing ngarep rontok niki. Niki mergo kula mikir wong tua kula niku jane sapa? Ora mungkin nek kula niku urip kok mlethek saka watu. Niku mboten bakal kelakon. Tumuli kula rembugan kali bojo kula. Bojo kita nggih. Yem Taryem. Bojo kita jenenge Taryem. Nggih. Malah durung ulun catet. Yen to ulun kagungan titah alan Dewi Taryem, mboten Dewi. Niku mboten anake ratu, niku anake tani kok. Iya, Bagong. Nggih. Lek kula ketemu teng gubuk Asmara. Iya, Bagong. Nggih. Pripun meneh sing jeneng jodoh? Lah iya, lah nggih. Piye aku kok ngene iki? Aku kok kaya rumangsaku kok kaya urip kok ora nduwe wong tuwa ta, Yem? Lah nggih sampean pripun carane Pak goleki bapak? Bapak sampean iku sapa? Bapak kuwi jarene ya Semar kuwi. Bojo kula wae ora yakin kok. Nek kula niku anake Semar, rupa ya beda, kesenengan ya beda, hobi ya beda. Semar niku hobine wedangan, kali pacitan. Kula hobine nyopet. Lah beda to ta? Pun beda lah sik. Mesthi enten darah sing mengalir teng kula nek pancen kula niku anake Semar. Ha terus kula rembugan kali bojo kula ngene wae, Yem. Nek aku ora iso nyembah wong tuaku, aku ki isin, aku ki wirang. Mula tak nek aku goleki bapak piye? Ah monggo Kamas. Kamas Pangeran ajeng kesetindak. Pangeran sapa? Pangeran anu bojone nek ngundang kula Pangeran. Oh. Mboten napa-napa kan wis aku gelem ngepek kowe ya meneh nek kowe nek nyeluk aku Pangeran. Ngoten nek nang omah. Sepriki niki nek ajeng tindak goleki bapak, nggih monggo. Ning kowe tak tinggal suwe lho ya mboten masalah ngoten. Mengko nek kowe kangen piye ya ora? Bojo kula niku wis mar. Ra nggih tesih kathah tangga teparo tok Mas. Anyen bojo kula niku tilas wong nakal. Oh iya. Ning kula slametke saking lubang napa jenenge kenakalan, kula entaske. Dadi sakniki dadi wong apik ya mung iso golek-golek iku, Mas. Iya iya. Ora apa-apa. Anak kula sing cilik dhewe niku ora mboten padha kali kula to. Iya iya. Sik Basir, iya iya. Niki ora ini mboten padha kali kula niki mboten napa-napa tak openi jeneng kula niku seneng anu kok nglumpukke pahala. Iya iya, Bagong. Sak banjure piye? Ah, terus kula takon. Aku lek arep takon endi ya saya coba bayangno. Semar tak takoni mesti lara ati wong Semar ki bapakku angkat. Upama tak takoni Mar, bapak kuwi asline sapa? Mesti weh, blegegeg ugeng niku metu terus mesti. Ugek-ugek ini kok serak-serak bakal leren. Iya. Mula terus aku arep takon Semar ya. Apa aku tak takon Ndara-ndara Pandhawa? Ampun, wong sampeyan iku umure karo Pandhawa niku tuwa sampeyan. Mboten bakal ngerti. Tak takon sinuwun Ndarawati apa? Ampun. Nika ya tuwa sampeyan karo Nata Ndarawati. Lah aku terus arep takon endi? Mang minggah teng kayangan Surabaya. Suralaya, Suralaya. Dalane ngendi Yem? Nek ngendikaning Kyai Sepuh kudu munggah gunung Himalaya. Kula lakoni mongko dhuwure minta ampun. Pucuke nganti ketutupan mega niku ra saking dhuwure. Kula nggawa tampar. Mendaki kula niki wau. Iya, Bagong. Nggih. Terus tekan latar sing amba sing panas banget wae jenenge napa kulun? Repat kepanasan. Ah. Repat kepanasan riku panase ra jamak-jamak. Terus kula ajeng mlebu niku dijegat buta loro. Nggawa gada kali nggawa pedhang gedhe banget. Kuwi buta enceng tunggu kori selo matangkep. Jenenge sapa? Cingkarabala bala upata. Kula dicegat ra entuk. Kula nekat tak tantang gelut. Loh. Cingkarabala bala upata tak tantang perang. Nggih, salahe kula ra entuk mlebu kok. Loh terus piye iki? Buta loro pun mati kabeh teng rika. Lho. Mati, mati ning urip meneh. Ampun kuwatir to, sampeyan ora usah kaget. Kali omongane Bagong niku ampun mangcekeli tenanan. Mulane kula omong niku akeh ngapusi mbangane benere. Wah, setan tenan lah. Ini wis deg-degan e. Wis arep utusan Yama Dipati kak ten nitik cingkara bala-bala upata. Kula mlebu bleng. Terus wonten kayangan, kula leboni bleng wonten jebule sing lenggah teng riku dewane ngangin Bathara Bayu. Kula sowan pukulan Bathara Guru mereka dudu
Ulun Bathara Bayu. Oh, Bathara Bayu niku napa? Dewane angin. Oh, berarti sing gawe entut barang niku Bathara Bayu. Wah, jan bagong iki. Diduduhi mriki niki, ha kok andher para dewa akeh banget. Terus kula nyuwun dalan, nyuwun ngampunan, nyuwun ngampunan. Munggah tekan mriki niki. Nah, pukulun. Sasamonipun kula sampun dumugi wonten ing papan mriki. Sasamonipun kula dumugi wonten ing papan mriki, kula ajeng nyuwun pirsa pukulun. Sejatosipun nek pukulan menika dados dewaning para dewa mesti kemawon pukulan menika pirsa. Kula niku anake sapa? Nek panjenengan kula niku duwe wong tuwa, nek isih urip kula paranane kula sungkeme. Ning nek bapak kula wis ora ana, kula mang duduhi sareane kula ajeng ndongake bapak. Pun niku mawon. Nek pukulan maringi dak maringi pirsa matur nuwun. Nenek pukulan mboten paring dawuh mboten ngertos bapak kula nok sinten. Kula niki sowan mriki ora ming paitan nekat tok. Ning wis wani mati. Wani mati kula. Estu. Mbangane kula urip teng alam donya, mbangane kula anggen gara-gara iso gawe guyu wong delok ning kula ngerti bapak kula. Loro ati kula pukulan. Kula iso gawe guyu wong nonton gar-gar ning terus nek wong ngeran babong anake sapa niku ati kula diresiris. Kula niku iso gawe bungahe wong liya kok ati kula ora iso bunga. Niku terus carane pripun coba kula tak takon. Mula kula pengen ngerti wong tua kula. Mbangane sam kula ora ketemu kali wong tua kula. Kula nyuwun paduka pukulun dinten niki kula mang cemplungke wonten ing kolam pemandian. Wah arep omong rak ngawur wae to. Cemplunge ndi? Niku lho sing go nyiksa wong kawah candra dimuka kolam pemandian dengkul mlacak kira. Kayangan kok ana kolam pemandian. Mang cemplunge wonten ing kawah. Napa pukulan candra dimuka? Candra lho kita. Dimuka. Dimuka. Wis sinden kok. Candra dimuka. Monggo dinten sakmenika kula aturi paring dawuh. Nek panjenengan mboten kersa paring dawuh mboten ngertos kula njaluk mati pun niku mawon. Kosek Bagong nek kowe mati bojomu piye? Pun nonton sing lamar kok niki. Lho. Lagi tak tinggal iki sing lamar, mpun kula bebaske kok lho niku. Wong e kepenak kok. Ha nek pancen mbangane kowe karo kula ora seneng sakniki wis diira-iri tangga kula ya wis tak nengke mawon. Wah, lah wong edan lho. Kakang Rodo kados pundi? Ah monggo, Di. Mesinipun adik guru menika sampun pono. Babakan wontenipun Bagong menika saking menapa lan tiyang sepuhipun sinten menjan kedhasaken paring dawuh. Mergi kula kuatos Bagong mriku wonge wandugal kewarisan kladuk wani kurang geduga nek nganti panjenengan boten saged paring dawuh bapakne sapa wah Bagong mesti ngamuk wonten negari utawa ing kayangan Suralaya jelas wis ora bakal wedi karo sapa-sapa aku ha anggere ora ana sing ngomongi bapakku sapa iki ora usah malang kerik iki anggape kaya nendi tenan kula boten ajrih karo sapa-sapa sampean ngerti to nek kula ngamuk. Saman ngerti nek kula nesu. Kula nguyuh sanggon-gon. Napa kelakon kayangan pesing kabeh? Ah lah taya rusak. Rusak kayangan ketekan Bagong rusak. Ora karo-karuan. Bagong, wonten dawuh. Sabar ya Bagong. Mboten saged sabar. Kedah sak menika. Panjenengan paring dawuh, sinten bapak kula? Niki kula wis mumet ke sore wau. Nganti weteng kula lara merga sak lakon Bagong kok takon bapakne niku perkarane pripun? Wah, wow, wis cilaka tenan. Dek mben Semar bangun gedung kesenian. Niku wis mecahke sirah. Saniki Bagong takon bapa wis apa ora bentet cengel kula. Ora taya kowe. Ning kowe bisa, bisa cah cerdas e. Padhake ora. Ha iso, mbok tekane iso mbok ora sing penting iso. Wah, lah nekat bocah iki, nekat wae. Pripun? Latri paring dawuh. Sinten bapak kula? Bagong. Yakti kita kuwi ora linairake lan ora ana ing ngandhut kelawan jeneng kita. Ora ana titah wanita ing ngandhut badan kita, lan ora ana wanudya ing ngandhut badan kita. Pas. Ora mungkin. Masa ana manungsa kok mlethek saka watu, jedhol saka wit. Niku dudu manungsa. Niku demit. Niku setan. Lan Bagong niku manungsa. Niku meng wangsulane wong sing ora ngerti sapa bapak kula. Pun sampean sakniki ngaku napa mboten?
Bagong. Nun. Ulun iki sapa? Bathara Guru, nek ora tau mulang. Ngerti ulun Bathara Guru? Nggih. Ulun iki jejering sapa? Dewa. Wajibe titah kelawan dewa nyembah tata krama. Nek nek dewa ditakoni ra iso wangsulan. Apa gunanya jadi dewa kok? Mboten wonten gunanipun. Ha percuma, kabeh niku sendan ngerti lelakone kok. Aja kok menungso. Kutu-kutu walang ataga. Sampeyan niku ngerti po bamusike. Aku mung perkara Bagong kok ora iso ngandhake. Ngene, kowe tak kandhani. Ngopo iki cah cilik melu-melu, heh. Cah cilik dengkul kita kuwi. Najan cilik ulun iki kami tuane kayangan. Nggih. Lah kowe tak kandhani Bagong. Sejatine kowe iki ora dumadi saka utawa ora linarake dening suwijining ibu. Terus war melu-melu jawabane iki kowe. Nah, melu-melu ditanono kowe. Plotroke kathokmu. Hei. Dewa kan diplotroke kathoke ora. Tak kandhani ya. Sejatine kita kuwi ora mlethek saka watu, ora njedul saka kayu watu. Ning kita kuwi dumadi saka sabda. Sabda piye maksude? Hah? Sabda piye maksude? Kira celemongan lho iki. Iki si getihku wis tekan sirah iki. Munggah angel-angel nang kayangan, tare wangi nganggo tampar tak unggahke kaya wong mendaki nganti bapak bundas nemeng nang kene dikandani Bagong, kowe iki ming dumadi saka sabda, ora jelas kowe. Kesikek ta? Iki cepet iki. Nek gang sasas-sasas ngono. Dumadi saka sabda kuwi mergo disabda dening sewijining dewa. Ha dewane sapa? Dewane sapa? Ayo ora ming waton omong kowe. Cah cilike melu-melu. Yaine jek melek. Kono mulai sekolah sesuk. Wah, dengkulmu kuwi ora. Wah, Bagong iki anggere karo dewa kok sak penake dhewe ora. Piye maksude? Bagong, nun, ganti iki meneh. Bolak-balik. Ngene, ulun jarwani, nggih. Nalika semono Semar tumitah ana ing jagat kuwi sayekti durung duwe ruwang. Terus tumuli sowan kelawan Catu Guru, ya kuwi Kakang Tejomaya lan Kakang Ismaya sowan ngersane Iwang Pikulun Bathara Tunggal. Tunggale pira? Lho, Bathara Tunggal kuwi wong tuwa ulun, Rama ulun. Oh, bapak sampeyan. Iya. Sang Iwang Bathara Tunggal nanting kelawan Kakang Catu Guru, yen to pancen kepengin darbe ruwang tumuli nyipta sarana nafsu ning Kakang Catu Guru. Sinipta dadi wujuding sarawita utawa bilung ing ngangka loro. Nalika Si Ismaya nyuwun ruwang ana ing jagat tumuli wayanganing Si Ismaya ya Kakang Ismaya sinabda dadi wujuding pawongan ingkang gecul kumarucul kang aran Bagong. Mengkono mungguh kang dadi asal mula mulanira Bagong. Bayangan iya. Kula niki. Iya sing nyipta Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Bayangan. Aning Semar iki nek nang ndi-ndi sing ana bayangane. Nuwun sewu niki. Niki nuwun sewu, wangsulan sing tenan apa ming goro? Kula kok kaya ora mantep to ming diwaringi. Kok kaya mustahil ngono lho. Ing atase bayangan kok di bim salah bim dadi wong. Ya ora mungkin niku, akale ora ketemu nalar niku, mboten iso nek kaya ngoten niku. Wase saniki kula mung kepengin jenenge bapak kula. Titik. Nek sampean kersa ngaturake matur nuwun, nek mboten napa kudu sarana Bagong nesu teng kayangan ben kula dicemplungke teng kawah candra dimuka. Ben kula dipateni teng kawah candra dimuka. Ora ana gunane kula suwita Bapak Semar nek kula ora iso ngrungkepi padane wong tuwa kula. Ora ana gunane kula niku melu Semar nek kula ora iso ndongake wong tuwa kula. Ngoten mawon, Bu Kulun. Pen niku kula nesu tenan iki. Niku ada tenang-tenang mawon ten iki. Mugi dados ning kawuningan, Bu Kulun beneran rada mangsawang rai kula niku wis sabang tenan.
Niki tenan iki kula nek ora entuk jawaban tenan, kula nesu tenan. Nek perlu kayangan kula gawe sungsang bawana bali pukulun. Itu nomo sidam sekarang bawono langgeng Bagong ojo kaya mengkono Bagong mundak ora prayoga kedadeane pun kajenge la witena sampean wis ora ditakoni ya ming sabda-sabda saka bayangan-bayangan apa bayangan kok min sabda dadi menungsa kaya ming ayawara ulun kok ulun kula mboten percaya iya nanging nyatane kaya mengkono as niku ming gawean sampean pokoke pukulun kersa mboten panjenengan nuduke bapak kula. Nami sing kula goleki nami, jeneng, asma. Nek mboten jeneng, mboten nami, mboten asma, kula mboten nrimakaken. Kula mboten nrimakaken. Heh, Bathara Indra, bocah iki nek ora tak seret nek repat kepanasan gawe geger Bathara Indra. Kados pundi kawontenan sak menika sampun pinanggih ingkang dados tok sumbering perkawis. Ah nggih. Muganipun Bagong anggenipun gadahi kerentek tuwin gadahi pikajengan pinanggih kaliyan tiyang sepuhipun. Ayo dikandhani ora gugu mengko wis dijarwani sejatine. Kakang Rada kasinggihan mekaten. Namung lajeng Bagong menika bali tumindak ing mboten prayogi tumuli Bathara Indra kula dai supados ngedalakan Bagong saling bareng marti kundo sama ngantos dados gara-gara ingin mantu wonten ing kayangan Kakang Rada malah dawuh napa para Jawata kinen mangsulaken Bagong wonten papan dunungipun sampun ngantos damel kuceming para Jawata ha iya ngestaken dawuh Yama Dewati wonten timbalan Bagong dawuh ana supaya bali marang papan dununge gandeng kula wis paring dawuh sejatine lan tapa ingkang dumadi ning saka Bagong mau iki ngestaken dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh parapatan Bali Marti Kundo lun bubarake lan mangsa boronggon kira bubarake sanggaring para Jawata ngestaken dawuh kulun yen pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yama Dewati purna gatine pananggilan sanata sasuk kondur kedaton jlok saking dampar kencana dinapit gambaran gading kadhaken sanggaring perumban cethi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngampil upacarane ing Prabun. Kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau. Pari purna sang nata.
Sigra Bala kang tumingal perang campo. Perang campo samya matali. Lertatet bileteng koto. Danyangkung manguncang nitim benjang sangaji mijil. Lati nyong ngedali wus. Nyuwun mamutan bapak kulun. Ingkang putra pun Bathara Indra cumadung dawuh. Kula ingkang putra pun Brahma cumadung dawuh. Kula pun Yama Dipati cumadung dawuh. Indra wonten timbalan. Ingkang sanes menika ndak utus supaya mboyong nglawan si Bagong metu saka ing Bale Martyukunda. Dhi kasinggan mangaten. Sameneika kula papanaken wonten ing repat kepanasan. Pasajaipun Bagong nembe boten trimah kaliyan para Jawata dene para Jawata boten saged ngaturaken wonten pundi dunungipun tiyang sepuhipun ya. Kula ngerti panjenengan wis ngerti apa kang dadi karepaning Bagong. Ning sajatine mung dikendhikake dening Iwang Pikulun jagat Girinata ya sang Iwang Pikulun jagat Giripati. Pancen bener asal mulane Bagong kuwi pancen kaya ngono. Nanging sabab apa to lah kok dadi ora ditampa dening Bagong? Mula panjenengan Iwang Pikulun Jatimurti, kowe kabeh kinen merpeki lawan Bagong. Bagong dikon mulih yen ora gelem aja mbok piloro. Nanging ping dirangket wae dibalekake ana ing Janaluka. Ewa dene tetep bergugung utawa wonten mangsa borong. Dawuh panjenengan Iwang Prawisti Bathara Guru Bagong kudu dijiat utawa dibeksa supaya gelem bali. Menawi ngantos Bagong sak mangke ngamuk dhateng para Jawata. Ah nek Bagong ngamuk kuwi wis kebangeten banget. Tegese bakal wani marang pangwasaning para dewa. Dadi mekaten pukulun ya. Mula kita mangkat to dina iki. Dadi ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasiran. Sing ati-ati. Puma dipuma ya Indra. Iye. Kena gawe lara Bagong ning aja nganti katriwandan mergo nek nganti Bagong ana apa-apa sing ora trima Kakang Ismaya. Dadi ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasiran. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra. Sarian putra lamun kawekasan ya kawi sanggeni maya wis sanggeni maya Wisnu kang pratinta omong wis sanggeni maya Wisnu pratinta omong aku orang ngerti tanpa taliwara Bathara Indra nyikep karo aku saka mburi saya aku dipapanke ana ing repat kepanasan ning taunana windanana aku ora bakal medhun ana ing jagat arepa mati garing nang ngene tak lakoni pula aku mulih ning alam donya nek nganti aku ora weruh karo bapakku percuma ora ana gunane nek dewa ora ngeparengake paring dawuh sapa wong tuaku sejatine wis ben mbok tekan modar mbok men tak lakonane
Neng aku jane gumon aku ki ya ngopo to ya aku ki ya. Wong Dewa wis paring dawuh kaya ngono iso lho aku ki dadi saka bayangan ya iso. Ning apa ya iya. Sing kepindho iki jane aku tekan kene iki ana sing ngeterke ning di dawuhi supaya aja omong karo sapa-sapa. Ndara Antasena kok malah ora ngetok ki. Piye maksude iki? Ana nganti aku cilik lara gedhe tekaning pati terus Ndara Antasena ora muncul. Piye sapa sing arep tanggung jawab? Ndekno mau nang omah Gong. Nek arep takon karo bapakmu. Takon sapa bapakmu munggah nang kayangan? Takon Dewa. Carane pripun, Den? Ayo tak unggahke rasa kuwatir. Nganti tak rewangi ngapusi karo dewa-dewa. Kowe munggah mlebu kayangan tak anteni ning repat kepanasan. Bareng aku tekan kene kok sepi mamring ra ana wong iki. Engko gek mulih sik Antasena iki. Nek mulih cilaka aku. Mulih ya ora roh dalane, maju ya bakal dikeroyok dewa. Wala wis nasib pancen wis pestiku apa kudu kaya ngene ya lelakonku. Wis lah terserah. Antasena jedhol ya karepmu. Neng simpingan ya karepmu. Ora arep tak gagah sing penting niatku wis gembleng. Ndara Antasena ngewangi ya. Matur nuwun ora ya tak lakonane dhewe. Mati urip wis tak entengke kabeh pokoke. Tututi lamun katututan lamun mangsa prawira tektoyo prawira tektoyo ngong purnanggono magawe gelar ira wangwang ngong. Iki sing nyekep aku mau. Yo, dasar pranyata Kagung. Ulun Bathara Indra. Maksudnya apa? Aku tok larak tekan repat kepanasan. Mergo aku nampa dawuh pengendikane iki Wang Pikulo Narada. Supaya kowe digawa metu nang repat kepanasan. Lan iki aku nampa dawuh meneh Bagong. Dawuhe apa? Kowe kon bali. Bali nanti? Bali nang jagat. Terus nek aku bali nang jagat, kosek aku ki dewa kok kowe ora basa. Oh iya lali sik nunung bener. Terus nek pun kula wangsul teng jagat. Nek wis bali ning jagat, dasare wis diweni keterangan bapakmu ki sapa. Ora usah mbok terusake nggon menakon karo bapakmu aran para Jawata. Jawata ora ngerti menyang didurunge bapakmu lan bapakmu kuwi sejatine ora ana. Kowe pancen dipuja saka wayangane ya kuwi Siwana Yantaka. Has. Jawaban yang sama. Ora bakal menehi pemareme atiku. Terus karepmu piye? Aku pokoke kudu njaluk ketemu karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru ora kepareng sarta ora iso ngendikake nek di bapakku ora pantes dadi Bathara Guru. Bathara Guru ki kudu ngerti apa wae dheweke ki dadi dewaning para dewa. Kudu ngerti marang kananing titah. Kok dadi tak takoni bapakku kok ora paham. Kaya ngono kok dadi dewa. Ora wangon dadi dewa Bathara Guru. Mula waktu dina iki aku ora nrimake. Nek Bathara Guru ngandhakake bapakku nanti kayangan tak gawe geger. Lho kusik. Apa kowe wani karo para dewa? Lho wis muni ngene kok dikira ora wani ta iki? Iki wis nekat nek kaya ngene iki. Tegese kowe wani. Wani. Yen wani tegese aku iki entuk guru dipaksa karo kowe Bagong. Terus kowe tak candhak, tak uncalake saka Gunung Himalaya ben tiba ning jagat. Kowe bali ning papan dunungmu. Nek pancen iso uncalno, nek ora iso ngapunten lho nek ana dewa kewirangan karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku? Jane ora ning mergo tok warahi ya nuwun sewu. Kepeksa kula wani. Yen wani karo aku kene marganing patimu. Nuwun sewu, Pukulun. Dijajal dewa karo Bagong menang sapa? Iki marganing patimu. Panggao tak ayoni, Pukulun. Thank you.
mati kowe. Lara tenan iki. Iki aku lagi ngerti Dewa ampuh ya neng kene iki. Dhe'e ngantem aku plak-plak mumet tak ampet kok bareng tak bales kok. Rasane tangan iki kaya temomo ning dadane kok. Kaya ora kena, kaya kena. Wah, jan nyemelangi tenan iki. Wis mudhar tenan iki aku dikeroyok Dewa tenan. Rekake ngono ya arep dadi cah kendel, dadi arep kepengin goleki bapak. Nenek kaya ngene iki sapa sing arep tak sambati? Darantasena ya minggat. Ora ketok. Bareng kahanan kaya ngene kok sak penake dhewe lunga tanpa pamit. Wis. Modar yem aku. Rekake goleki bapak malah Sarapati nang kene. Mongko Bathara Indra ngoyak-oyak aku kaya ngono kae mesti. Kae urung ngetokke Jaya Kawijayan Aji guna kasantikan. Nek nganti ngetokke Aji Jaya Kawijayan mati tenan nang kene aku anakku isih cilik-cilik. Nek nganti engko aku tak tinggal mati, terus anakku piye? Nek bojoku dipisita dipek tanggaku tenan. Anakku ngrekoso iki mlebu panti asuhan malah. Wis ora kopen iki nek ora mulih nang Madyapada ndrawasi tenan iki. Wis suwe, Mas. Ya sawetara. Rada mriki? Ya. Ngopo go kok bingung? Ngopo-ngopo bingung? Somene iki nek ndombani ora ngono kuwi. Ngono kuwi piye? Sing ngakon munggane kayangan aku sapa? Aku. Sing ngakon takon dewa tentang bapakku sapa? Aku. Ha kok kowe malah ora ketok. Aku ngiyup saka repat kepanasan. Mergo panase repat kepanasan kuwi pancen gilani. Yen ora kuat mesti bakal tekaning pati. Terus aku ngopo mlayu-mlayu? Diantemi dewa ya aku. Diantemi dewa sapa? Bathara Indra. Ambok diwales diantem. Nek iso tak wales ket mau-mau. Ora iso. Tak tonyo ora keneng, tak antem ora kena, tak tabok ora kena. Kaya ana tamenge dewa-dewa iki. Kowe iki nek goblok aja dienggo dhewe. Nek goblok takon karo wong pinter. Ana iki tak takon sampean, carane ngantem piye? Carane ngantem ana. Carane piye? Dewa iki keringkiane siji. Keringkiane disembah ping telu. Tur ling ngantem aja nggo dodo munggah ning dodo medun. Dodo medun? Mesti kena. Masa? Tenan. Aku ora tau ngapusi. Yakin? Yakin. Kuanggere ngapusi titenono kowe. Sembah karo diantem nggon weteng medun. Antemen sak banter-bantere. Mesti kena. Ning nek kowe ngantem kene munggah ora kena wong titah warwan teranyak karo dewa. Nek nganti omonganku iki kok merucut, aja dundang Antasena. Wah, undang Ponijo kowe. Iya. Nah, kita nono, mangkat saiki, mangkat to, neng ati ngapusi, nucu aku go, ge, kita kan jauh, nono. Kok isih maju isih. Areng apa kowe? Mau aku ngantem kowe ra kena Bathara Indra. Saiki urung karuan. Lho. Ayo ketokno kasudebianmu. Ketokno kekuatanmu ora bakal tak tinggal loncat.
aku ora bakal kalah karo kowe. Piye? Ora bakal kalah. Mati dere aku. Bunuh mati. Wah, cocok. Bunuh mati. Garis garis iki kong sip jos wiratala kena tenan tak antem nggon weteng modiar kowe langsung dekem Bathara Indra tak du garise karo garisku menang endi menang kono e lho garisku blentung. Aku jenengane gar sempuk kok didu ora. Pun matur nuwun nggih. Yo. Pokoke nek ana apa-apa kowe wadul aku sing ndombani karo kowe. Siap. Nek ana dewa sing ngetokke pengabaran kowe rasa wedi. Kowe matur karo aku. Oke. Wah, seneng aku ngejak sampeyan ora lunga lho. Ora. Wah, lunga titen ana kowe. Ndombani wong kok lunga. Maju terus. Pokoke nganti ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru iso ngandhakke bapakmu nek ndi ngamuk. Wong kowe iki wong kok ora ndi bapak iki ora mungkin. Kowe iki titah swantah mesti duwe wong tuwa. Nggih, matur sembanun. Ayo, Amasura Mrata di dewane tunggale karyane. Aku ngamuk ana ing repat kepanasan. Heh, sapa kowe? Bathara Brahma. Bathara Brahma iki sapa? Dewane geni. Dewane geni? Iya, ora cedak-cedak pom bensin lho, ora. Kobong kok pom bensin ora. Dewane geni Bathara Brahma arep ngopo? Nundung karo kowe. Nundung karo aku dasar pranyata. Bathara Indra wae kalah karo aku apa meneh kowe, Mah Brahma. Ayo. Aku ngerti pengapesaning para dewa. Ayo jajal. Ini merganing patimu. Wow. Piye, Gong? Kok meng pisan le iso? Bareng kula ngantem Bathara Brahma ora apa-apa e. Mesthi neng sing lali kowe. Si. Ora e. Ana, mesthi neng sing lali nyembah urung. Wah iya. Wah, lalian. Sembah saka kene. Ora apa-apa bebas. Ping telu, siap. Wis. Saniki ngantem weteng medhun. Wah, antem nggon terminal. Ora jebol, ora mules wetengmu aja dundang Bagong. Mangkat kok, mati dereng aku e. Dalah ampuh tenan kowe, ampuh ngungkuli pil kowe. Lho kok ngungkuli pil iki ampuh aku ya ampuh. Mati dening aku. Ayo, kowe arep ngejak apa Bathara Brahma? Ora iso ngantem Bathara Brahma. Sing kandha sapa? Ora bakal iso ngantem Bathara. Sing kandha sapa? Ngati-ati, ngampet sik kowe. Waduh, mati aku. Waduh. Bodhar kowe. Gulung-gulung Bathara Brahma. Tuantem nggon apa? Nggon kene. Ben sisan kaya nggon vital sisan. Kira-kira mati ya ben mati. Dewa ora iso mati. Ora iso? Ora iso. Arep wong gulung-gulung kaya ngono kae iki ngrasake lara tok. Kaengku ngetokke geni, kowe nek ora ngati-ati kobong lho, Gong. Hah? Ngetokke geni. Nek ora ngati-ati kobong. Sembah ping telu ora mandi. Dodo medun, dodone geni nggon endi? Woi jae. Kae dewane geni, kae biasane Bathara Brahma iki nek nesu ngetokke geni, ngobong mungsuhe. Wis iki piye iki? Tanggung jawabmu no, Cina. Piye iki aku nek kanane kaya ngene iki?
ora usah kuwatir ngejak aku iki mesti duwe penemu. Terus kowe engko nek kobong ora bakal ngrasake panas. Kok iso? Aku tak mancing ning awakmu. Ngene? Heeh. Sedeng po? Sedeng, aku nganggo badan sukma mancing ning awakmu. Ora usah kuwatir. Pun, kewan. Yo, metu ngendi? Metu cangkem po? Ha, ha. Sedeng ora iki? Ora sedeng. Apa kene? Kene ciut ning saombo barang. Kewan. Moh. Mambu. Wah. Tak sabune. Kowe ngampet ambegan. Nah, ngampet ambegan. Hmm. Wis, ngono kuwi aku tak mlebu dhewe ning awakmu. Nek aku klebon aku, kowe diobong ora apa-apa, disuduk ora apa-apa, dibacok ora apa-apa. Aku tak mapan ning awakmu dina iki. Dadi nek kowe diobong karo Bathara Brama iki ora bakal piye-piye awakmu. Wis yo, aku tak mlebu yo. Nek aku mlebu ning awakmu mesti kowe ora bakal dadi wong ringkih, dadi wong sekti. Selak modar. Lek ngampet ket mau ora gek mlebu-mlebu kae wis. Yo. Yo. Ing. Titi prani mangan anong pari coto. Mbak lume mbak lamun mambeng lerung mbak ing samudra angrok. Gong. Gong. Ngon. Wis. Sampeyan teng ngendi? Aku ning awakmu. Lho. Wedane. Kok ora mbrenjel ya? Ora. Mergo aku alusan. Alusan? Iya. Mergo aku dadi badan alus. Terus kekuatane? Kowe dadi wong digdaya. Kula iso napa mawon? Iso. Kowe ditamani geni? Ora apa-apa. Blebeke ning segara? Ora mati. Walah iki. Wah. Pun sampean teng riku mawon mboten sampe metu. Lho. Kula tak dadi wong ampuh sak lawase. Aja engko ndak tok nggo pamer, ndak tok nggo muk. Wis saiki arep ngopo? Kula cobane. Petoke Bathara Brama nganggo geni. Nek kula kena geni mati omongane Ndara Antasena ming tekan pangucap mau mboten kababar dadi Pakarti. Ya wis jajalane ora percaya. Nggih, tak maju alon-alon. Ya kono. Jajalan Bagong wani gendak sikoro karo Bathara Brama mirang-mirang ke Bathara Brama. Ih Bagong, aku mentolo karo kowe. Tibani daya kekuatan ing Bathara Brama. Ora kobong awakmu aja tundang Bathara Brama keparat. Leleng tenan. Kobong gedene-gedene ra jamak-jamak sak lumbung paribasane kok aku ora ngrasake panas. Kok aku ora ngrasake kobong ya. Waduh, weh, weh, waduh, waduh. Wah, lha Antasena iki ngapusi. Ngopo, Gong? Ngopo-ngopo? Sing ra kobong ming awakku katok kuntek.
asem bareng kaget mak kelawer ngono. Tak kira nek kolor bulwah ciloko iki. Wis, sampean niku ngomongi sandanganmu kobong, ning awakmu ora ngoten. Kadomu kobong kabeh. Kobong kabeh. Waduh, wis jan wis blendis ki to. Oh, kobong kabeh. Kok rambut barang ya do kobong. Mengkulit cok sing ra kobong. Ayo. Rambutmu kobong ning kulitmu ora ngrasake panas. Waduh, gundul. Saren dhuwur. Blendis kabeh kaya ngene iki jan wis. Wah, wis kula tak golek kanu sik, tak golek gombal. Yo, kono. Ndak di sini-sini kula ora. Ya wis kono ganti sik. Heeh, wis ora kateng ra ketang nganggo kacu tak tutupan. Tak buntele men kaya lemper. Wis ben luweh. Ayo terus kok ngamuk terus. Ngamuk Suramrata, Jamrata. Imbang yen padha-padha. Dewa sapa wae maju mesti tak rampungi nek urung Bathara Guru ngandhake sapa bapakku satenan. Kencang waruda yang pak pong bu bolong kali jode sapa sing gawe lha dadi kaya ngono nganane Bagong ngamuk punggung Suratamta Nirbaya nek mikara kabeh para Jawa ta padha bubar sarseran ora karo-karuan di ngatos-atos lidi monggo mlajar mawon di Carian putra lamun ngawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta wisanggeni maya Wisnu Pratinta Bathara Guru mlayu Den hasilmu piye arto oyak terus apa mimandeg tekan semene gue nenggulai karo bapakmu ini cara aku lho gong nek aku ojo nganti mandek tekan semene gue nenggulai karo bapakmu ya ditenani nek Bathara Guru Melayu ini atas kesejanjane Bathara Guru orang ngerti bapakmu ini sopo langke ini tak pikir-pikir ini suwe-suwe keriwian dadi gerojokan geguyon dadi tangisan wau ini kulem yang rembukan karo sampeyan menjagongan perkara bapak lah kok dadi sampeyan tok netangi pepinginane ngati kula supaya takon bapak kula teng pundi mongko jenengan terus ngaja-ajai kula munggah teng kayangan kula ya manut lah yo lah nyatane wis tekan semene gong ibarate wong nyabrang ana ing kali kuwi maju ya teles mundur ya teles mulane nek tumrap aku ya maju sisan ning nek nganti mengko ndara-ndara Pandhawa ngerti wis ora sawedi ditekati panten ndara-ndaramu Pandhawa utawa wong tuaku Pandhawa are melu-melu katut kesisan. Wah, ketoke sampeyan iki ngojo-ojoi ning kaya min bombong kula e, ora bombong ki tenanan. Sampeyan bantu, tak bantu. Ha kok metu saka awakku lho. Ya enggak aku tak mlebu. Sampeyan mlebu nek kula ketemu sapa-sapa niku dadine gedhe ati kula. Kula ora wedi karo sapa-sapa. Ya wis aku tak mlebu, Bathara Guru Doya. Lah, ra ngono malah mlebu metu ora jelas ora.
Kakang Narada kados pundi? Ah, pun geger mboten kanten-kantenan. Nah, wujude we Bagong, jenenge we Bagong, wong dugal warisan wong sak kepenake dhewe. Pura utawa sak para widodara widodari ingkang samya ngunduraken dhateng pun Bagong mboten saged kelampahan. Para dewa-dewa sami katriwandan nungsang puyang numbuk bentos lampahipun. Inggih Kakang Narada lajeng kemaring pun kados pundi? Nyatanipun menjenengan sampun mboten saged ngaturaken sinten tiyang sepuhipun Bagong. Lajeng keparengipun Kakang Narada menapa kula kedah mlajar saking kayangan. Ah, nek mboten mlayu kewirangan lho, Di. Nek mboten mlayu panjenengan badhe kewirangan. Lajeng mlajar wonten pundi? Jana loka kemawon. Sowan dhateng sinten? Ah, Bagong menika abdipun para Pandhawa. Pandhawa dilapori nek Bagong kurang ajar mesti kemawon Bagong badhe nampi widana saking para Pandhawa, Di. Monggo Kakang. Oh,
bapak teratebang rayungan long ma langkong tumalong rumambat wet lian wes mukang mawor raras nunamit pasang Kalimantan tapi bina ini loh duni demawain tawang tuwang orang mau bukulun sarawo batuko wonten ing kayangan ngalang-alang kumitir ingang putra pun sang iwang tunggal kulo ngaturakan sembah pangabekti kulo kunjuk orang mau bukulun tung mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng iya iya kuluk atmo jaulun batoro tunggal kita ngaturake bekti lawan panjang arun lulus sulun tompakar yo bombong bilawaning penggali ulun orang liwat pengestulun tampan ono ulupun dingga jimat paripe dayaran ringkasan tusan handa tusakan kaget sotani manahipun ingkang putra pun batoro tunggal tulun dini batu koromo pukulunun ningun darandir bawono kebareng tedak wonten ing kayawangan ngalang-alang kumitir mlayu dipun parengaken ingkang putra cemadung dawuh pukulun menapa badhe paring pidana dhateng ingkang abdipun sang hyang tunggal upamiya paduka pukulun badhe paring pidendan dosa menapa ing kula sandhang kula mboten badhe suwala waton paduka pukulun tedhakaken dawuh pangandikan lepat kula mapan wonten ing pundi nah mlayu paduka kanjeng rama pukulun badhe paring kanugrahan dhateng ingkang putra pun sang hyang tunggal lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken pukulun ong mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng tunggal wonten timbalan yakti jagat horek krono solah bawane atma janing siya semoyo yukui pono kawan ingkang aran Bagong ingkang saknyoto dino samengko gawi geger kayiwangan Suralaya satemahat mojo kita manik moyo mboya biso nanggulangi kelawan apa kang dadi pengamuk ing Bagong krana pamutahing panakawan siji iki menapa pamutahipun Bagong ngantos ngamuk wonten ing kayewangan Suralaya pukulun tanon le kejaba mung nggone meri kelawan kadang-kadange ingkang wis kasembadan ketemu kelawan wong tuane mongko tumuli Bagong mutah sowan ana ing kayewangan nyuwun priksa kelawan si manik moyo yatmojo kita sapa wong tuane Bagong mula tunggal dina samengko gandeng kita ingkang wis nyipta kelawan dumadining Bagong ana ing alam padhang ya kuwi sarana wayanganing si Ismaya duk nalika nyuwun ruwang nggone urip ana ing alam jagat raya bebarengan kelawan atmaja kita ya kuwi Catugura ya Tejamaya ing nalika semana uga kita paringi ruwang kang aran Sarawita dumadi saka nafsu ning si Tejamaya mekaten pukulun ayo nganti jagat iki geger kelawan kahanane Bagong mula tunggal kita ulun tuding minangka dadi wakil ulun muduna ning jagat tentremna jagat saisine Bagong tuduhna sapa ta sejatine lan supaya marem pikire yen kemboya kita ingkang paring dawuh sarta mboya kita ingkang nuturi kelawan Bagong ndak kira Bagong ora bakal mendo kamurkani kula kang sangka kuwi gandeng kita ingkang nyipta kelawan Bagong tuturna apa sejatine dumadining Bagong supaya lega atine panakawan atmat janing sis maya mau sang hyang tunggal ing yana dewa yen nuntun wong aprang kasangsaran ngong ing ngong pukulun semban kulo kromo pukulun pengayaman kulo menawi telo dawa pangandika paduka mekaten kulo mboten badhe selak dinten sak mangke kulo badhe anilar dateng alang-alang kumidir
tedhak wonten ing Madyapada anyerep dhateng kamurkanipun ponokawan Bagong ing sayekti ing putra pun Sang Hyang Tunggal ingkang nyipta dumados sing Bagong wonten ing alam Padang. Surti ati-ati duga-duga tiga mesake lawan maju kita si Manik Maya ingkang sejatine wis mlabarake apa to dumadine Bagong nanging Bagong boya percaya. Pengajaping Bagong mung siji. Amung dewa ingkang wis nyipta kelawan ponokawan kang aran Bagong mau ingkang paring pituduh ingkang sejatine mriki ngestraken dawuh. Menawi ngaten kilarung kula nyuwun pamit madhal pasilan. Mandap saking alang-alang kumitir jumuju wonten ing Madyapada. Ulun kundur ning ngendaran diri bawana sembah kula ingkang dereng angking jengkar paduka Hyang Adi Bukulun. Mambang pantep pasulan upamaneka lintang toya kusuma yana sumawur
ning Kalenggana Glor Pandhan Muncar. Inun lir kekonang surem soro titan padang om om Koko Prabu salawujengan diko Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula ingeng rayi ngaturaken karaharjan tedhak paduka iya yai kan sabina ingkang ing awidadan nering sambi kala sawanipun ing ora kaing Ndorowati Kresna kakangku aku ngaturake basaku katuro werku Doro iya wis ndak tompo sih diatur bekti karo kakang pangestunipun kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun iya iya kakang Semar ndak tompo ora liwat tiba sepodo-podo sinuwun Ndorowati bekti kula ngiden iya iya kakang Semar ndak tompo Ndorowerku Doro bekti kula iya Semar ndak tompo sejatosipun sampun ngantos kadhang rumiyin estunipun kula badhe munjuk atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun ana apa kakang Semar teka kaya ana bab ingkang wigati nedya mbok aturake kelawan panjenengan ingsun samun ngantos dipun dangu pono kawan kok dinten sak mangke gudang panji kula nampi pelaporanipun anak kula Gareng kali Petro anak kula Bagong wis sawetawis wekdal menika ninggal griya mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun kula pun takon-takon karo tangga teparo kiwa tengene Bagong mboten wonten ingkang sami mangertosi lan mboten wonten ingkang sami nyumurupi wonten pun dilenggahipun anak kula Bagong mengkono kakang Semar nggih mila den kula wis pasrah bongkokan menawi tetelo anak kula Bagong menika tasih urip mugi-mugi gusti-gusti kula para Pandhawa ugi saged manggihaken wonten pundi dunungipun nek anak kula Bagong pun mboten wonten nggih sampun mboten napa-napa jarakan wong urip eneng alam padang menika namung anut kersanipun sing gawe jagat Ndara niat langen ing kalanggiwan akar pandan moncar tenan ler kakonang surem sorot etan padang kasoran pacaring purnama ing kekono dasari mangsa katiga ing dereng ngantos paripurnama ing Balwacana kasaring ing tiyung saking dirgantara nggih Sang Hyang Pikulun manik moya karya kagiyat kang samya mulat lang lang ing griya mangu mangu mangungkong kuncang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking tias baliwur ing kukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju iya iya punta dewa Luntompo kukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju iya iya Kresna Luntompo guru hakiku aku ngaturake sembah iya werku Doro Luntompo Pukulun lu ngaturaken sembah iya iya Arjuna Luntompo wonten menapa Pukulun semengko tindak paduka teka rawuh wonten ing negari Ngamarta menawi kepareng kawedhari ingkang kathah tumunten kababarna wonten wigatos ing kados mundi lan wonten perkawis menapa Kresna kula wonten maring adhawu ndadekna kawruhanamu sira punta dewaga nggone ulun nganti prapta ana ing negara Ngamarta sayekti dina samengko
kayuwangan ulun tinggal sabab kayuwangan geger. Loh, geger wonten apa? Geger krana pengamuk atmajaning Kakang Ismaya. Pengamuk ing atmajaning Kakang Semar Badranaya. Guru piye? Kowe iki ngomong apa? Inggih Bagong ngamuk wonten ing kayuwangan karena Bagong mutah ngupadi tiyang sepuhipun Kakang Semar. Lah menungso ora tatanan minggat saka omah kok malah gawe geger ora. Molo bareng ya, yo. Katai tro. Redha mangawur awur urahan tengarane ngajurit gong maguru kongso tetekaya butul awur pantriting turangga esti ngandel ora kukulun Bathara Guru mudhun ana ing jagat laporan karo Pandhawa Gus apa niki laporane Pandhawa tenane. Ora sawedi aku wis ning awakmu ngene iki kowe iki dikapak-kapakke ora bakal iso tekaning pati. Kowe dirpi lara ora bakal ngrasake lara. Nek pancen pepundenku para Pandhawa ora iso nuduhake wong tuamu sisan gawe kok. Bengi kowe dadi lakon. Oke. Nek mungsu Ndara Janaka lawan. Ndara Werkudara wani. Oke, iki arep geleleng tenan aku iki. Heyo. Wulo, kok sing maju malah si kero tekle. Gareng kok ketingklang ketingkling. Piye, kowe ngajar kakangmu wani ora? Kita iki diutus karo Ndara Pandhawa. Kon ngendhakke pepinginane Bagong. Wah, enteni kene. Wah, anggrek gareng melu-melu apotele sirahe. Ya aja dipotel, Gong. Kae kakangmu nek nganti mati piye? Ben, diutang aku ora nyaur-nyaur. Ming semaya wae Senin, Selasa, Rebo, tanten-tenten ya ora. Are tak jukuk apane wong omah ming kari kompor tok. Wis ben. Ak petoke nolo gareng arke wangi Bathara Guru pan. Kunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kinjang ing risang mawe gandrung gang Bagong Legong kowe kok mendelik mripatmu Kang Srupan demit kok le kowe ngapa kok ngamuk ning kayangan barang iki kowe iki ngapa edan apa piye mbok eling to Gong kowe iki ming anake Semar kowe iki ming wong kere kowe iki ming kawula kok ngobrak-abrik kayangan nganti Wang Pulo Bathara Guru ora trima kowe entuk pidana piye Gong sabar Gong, mula kok goro-goro tak enteni kok ora teko iki kowe jane nek ndi? Ngapa? Goro-goro kok ora teko. Wiwit bengi iki aku absen goro-goro. Lah ngopo? Gah. Pol paling ming gembus asmara, gubuk. Gembus dengkulmu mlocot, gubuk asmara. Jeli aku ngrungokke. Bengi iki aku lagi ora arep goro-goro terus lan dadi sumurupmu. Aku ngene iki pancen wis tak niati. Kowe tau ta reng tak takoni bapakmu sapa? Kowe tau muni ketemu bapakmu, tau ta? Tau. Karo Petruk ketemu bapak. Zaman aku goleki bapak karo Petruk ya Truk. Heeh. Bapakmu sapa? Begawan Salantara, ya Gandarwa Maya, ya Gandarwa Raja Bali. Manggone nang ndi? Saiki wis ora ning jagat wong kuwi biyen Jim. Terus saiki wis dadi dewaning para dewa utawa dadi jangkeping para dewa. Ah, kuwi, kowe wis ketemu karo bapakmu Petruk ya padha ta? Padha. Aku lo gareng ki Kakang Adi. Nek jane tuwa aku ning ketemune Semar dhisik gareng mulo dituwake gareng bangane Petruk. Terus saiki anak telu Semar ki kok sing loro ketemu karo bapakne kok aku ora. Adil ora ngono kowe. Lho, la yo golek ana bapakmu iki dalam rangka
Iki aku dalam rangka golek babe. Babe hutan. Babe hutan dengkulmu melocot yo ora. Ngono? Mula ora sang alang-alangi. Pukulan Bathara Guru mlayu-mlayu lho, Gong. Ben sehat. Ora mung tetengok wae. Pancen sengaja tak oyak. Bathara Guru pancen tak oyak. Sebabe apa kok tak oyak? Dheweke tak takoni, bapakku sapa? Malah cerita, aku iki gawe dandane saka ayang-ayang. Apa kowe? Angsulan apa? Ora maton, ora ketemu ngakal. Aku gelem nampa wangsulan, nek aku iki saka ayang-ayangane Semar. Neng sing ngandhake kudu dewa sing nyiptake aku. Nek ora aku ora trima. Apa Bathara Guru ki dewaning para dewa, Gong? Ais, kowe iki rasa melu-melu, kowe lunga ora? Ora lunga jiwata sih kowe, Gong. Gong ora edan kowe. Aku kakangmu lho, kakang-kakang apa? Kowe ngewangi Bathara Guru kakang. Petra lunga ora kowe, Gong? Eling, Gong. Aku ora edan. Eling kok. Aku ora edan. Kowe nek wani ngantemi aku apa kira-kira kowe iso ngalahke karo aku? Ambo aja kok kowe nek krubutan sak bojomu. Anakmu sing 12 kae kon ngrubut aku kabeh. Aku ora wedi karo kowe. Ning kowe iki adikku. Kowe do lunga ora? Ora gawe mumet sir aku lho. Iki aku wis buyar tenan iki. Aku ora ngombe minuman wis mumedasku. Lunga ora? Aku sing mambengi karo kowe. Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karo karepmu. Wah, lumut ya jane kowe. Wah. Wen. Sisan gawe, ayo. Wah. Wah. Antemane Bagong kok antep nemen ya, Tru? Heeh. Aku iso kontal pirang-pirang meter. Sajane bocah iki ora kaya iso ora sebaene reng. Ayo. Oh, matur bapak wae. Bocah kene karo bapak mesti gila. Pak, iki nek ora kowe ora rampung-rampung, Pak. Bagong nesu tenan. Aku diajar karo Bagong, aku diantemi karo Bagong, Pak. Pancen menungso ora tatanan. Ana do lunga, do lunga. Bocah iki wedine mung karo aku adepane menungsane parat. Wujus. Hot. Kowe iki kang sopan demit ngendi? Kok nganggo jengkelit barang? Semar, iki bapak, bapak pocong kok. Aku bapakmu, sing ngomong sapa? Nek bapak sambungan pancen bener. Kowe mung ngaku aku kowe sebagai bapakku. Aku nampa, Pak. Nah, tak takon karo kowe, kowe mbiyen ngadopsi aku saka ngendi? Kowe mbiyen, ayo Semar. Bloko. Ora jujur ak saduk wetengmu. Iki bapak, wis ngerti. Ning iki bengi iki aku lagi moh manut karo sapa-sapa. Kejaba manut karo atiku dhewe. Aku pengen nyungkemi bapakku. Aku pengen nyembah lho bapakku. Ah, nyembah kene. Ayo iki bapakmu. Kowe kok wong tuwa kok goblok banget, Mas. Aku wis ngomong nek kowe iki bapak sambungan. Tegese ora bapakku asli. Lah kok kowe dadak ngamuk ning kayangan? Sakarepku. Aku arep ngamuk ning kayangan, arep ngamuk ning pasar kuwi hakku. Ora usah melu-melu perkara iki. Bathara Guru mlayu. Ya, men. Lapor ning Amarta to? Heeh. Terus kowe ngewangi Bathara Guru to? Kae adiku. Aku tak takon karo kowe, Pak. Bapakku sapa? Bapakku sapa? Nek kowe iso mblakake aku lerem, nesu. Nek kowe ora iso mblakake, iki aku wis nggawa drei, Pak. Argo ngopo? Coblos wetengmu bles kimpes modar kowe. Munia. Bagong, kok kowe ora wedi karo aku kok mripatmu menteleng. Aku ki sing ngopeni karo kowe, nang dudu bapakku asli. Ora muni tenan. Ora muni tenan. Pejet muni ki edan tenan bocah iki. Ben. Ning jane ya dosa aku.
Waniro Semar iki dosa apa? Semar iki sing ngopeni aku kok. Kok ora tak coblos drei wetenge. Jrantal galu. Katoke mlotrok barang ora krasa. Lha mlaku edang-edang. Ben tantenane. Gus, ngopo? Niki ponakan pun mundur kabeh. Maju terus. Engko bar kuwi bapak terus mak cilik Janaka mesti ngelik karo kowe. Wani-wani aja nantang. Oke. Ayo tetep ngoso njaluk ngerti bapakmu ning nek kowe diandani kowe aja nantang, nek kowe ditantang lagi wani. Siap. Nek ora metu saka kene lho. Ora. Engko aku wani kowe metu ah modar aku. Ora. Kene wae tengok-tengok. Iya. Gawe kopi. Hus. Njero weteng kok gawe kopi ora. Banyune kuwi dikopi aku ora ireng. Banyu apa? Iki apa? Gemandul nang kene kok. Hus. Wong edan ora. Tenan. Lho, wela. Dudu bapake, Den. Sopo? Sinuwun Darawati. Engko ora bapak ning gurine mesti rasa kuatir. Heeh. Kok mula kok nglelengi ra jamak-jamak. Dijotos werku Dara we ora kedhep kok piye? Edan. Kencingan opo menungso iki? Bagong. Ayo lungguh ngisor, kowe adu arep karo ratu. Lungguh ngisor. Piye iki? Lungguh ngisor sik. Oh iya. Lah rak ngono. Tegese kowe manut karo Nata Darawati. Sembah sungkem kula kunjuk sinuwun. Iya tak tampa. Eh lah dalan duwe tata krama lah kok kakak-kakamu tok ajar mergane apa? Nek utang kula ora nyaur-nyaur. Lho, dudu perkara niatmu to, dudu wis dendam terpendam sepanjang masa. Oh, ngono nggih. Bagong Caedan. Wani ngoyak-oyak Bathara Guru. Wani. Mergane ngopo? Bathara Guru mboten iso wangsulan. Mergane ora wangsulan sebab apa? Sajake mboten sinau sajake. Bagong ya aja edan lho aja guyon aku wis emoh guyon. Saiki ngene. Niatmu apa aku tak takon? Ajeng yen pirsa bapak kula niku sinten? Bapakmu Semar. Ah, jawaban klise. Jawaban sing pun tau kerep banget kula ngerteni bapakmu Semar. Semar niku pancen bapak kula. Ning bapak sambungan sing ngopeni kula. Lah kula ajeng takon bapak kula niku sinten? Lah rak wis iwang kula Bathara Guru wis paring dawuh to. Ning kene kula nyatake mboten iso. Lho kok getak karo aku? Getak wae jengkel kok. Lah nek ngono kowe wani karo Kresna? Weh, lah wong kandhane-andhane ngayal. Iki lagi dadi top-tope wayang lho. Top-tope wayang piye? Iki lagi dadi trending topik. Bagong bengi iki lagi gleleng. Sopo wae sing ngepalangi rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putuk. Lah nek upama aku sing ngepalangi kowe wani karo aku piye? Wani. Ketiban senjata cakra tibakno. Nek nganti gawe babak kulite Bagong, tugel gulune Bagong meguru karo kowe 20 taun. Mikira geceke ndase kowe. Geceken. Mangsane ora. Wah, gawe jengkel. Wah, Kresna mikira ora kena dielekke. Babar pisan ora duwe abdi jenenge Bagong ora apa-apa. Mbangane mirang-mirangke para Pandhawa mikira. Kesel kowe ha. Ha iki ora apa-apa nek mentok tendangi, pamere nggih sikil gedhe. Nendangi sak penake dhewe. Tur sampean ora bakal iso namake kekuatan teng kula. Tuwa aku mbane sampean. Wong enom kok nendangi sirahe wong tuwa. Kuwat kowe. Wah, caedan. Dupak ora apa-apa. Wah. Nang ndi werku Dara? Isin aku. Isin dhek nendang sira ngene ra apa-apa. Bagong tak kandhani manut ora.
Pukulun Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Mboten, Bagong, kowe aja ngeyel. Mboten. Sampean malah rumangsa kula ngerunden wektu e. Dalu ngono to iki. Bathara Guru mangkeke kula apa ora? Ora mangkeke tak gulung sampean wela dalam bebayani Janaka. Niki terus, bareng niki sapa? Ambu. Kok takon aku terus, kaya sampean sik gawe skenario ne? Ora. Ning biasane bapak Paman Janaka Mak Gedhe Ndarawati iki nek wis kalah golek jago. Waduh, kula ndadak tuku pitik. Ora kuwi. Ora kuwi golek jago, golek wong sing iso ngalahke kowe. Oke, ora masalah. Wis ben, Nduk. Golek jago kowe nang kene bareng oyak. Tak oyak, ben ketok gleleng. Ya doyak wae ya. Iki sing arep dadekke jagone Pandhawa. Ketara sinuwun Ndarawati ndodhok. Ndara Janaka ndodhok. Semir ndodhok. Bathara Guru ya mari kelu. Sapa iki? Bung Wilahing. Lho malah janturan kosi. Bagong wonten dawuh. Sampeyan sinten? Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Wo, tunggale pira? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal ora tunggale pira, ngerti yo. Ulun iki wong tuane Manikmaya. Ulun iki wong tuane bapakmu Semar. Mula ulun iki kepernah eyangmu dhewe. Alah, kakek. Iya, iya, iya. Iya Bagong. Nggih, kakek. Iki untuk keterangan aku iki. Gena cecombahku iki. Mesti ngerti ro bapakku ambok yakin sumpah. Nggih pukulun nggih? Iya. Ulun bakal cerita lawan kita. Cerita napa? Sejati napa ingkang diucapake dening Manikmaya mau bener. Tunggal dene. Kusike Bagong kusike. Kusike aja ngawur kusike. Kula omong nek mung cerita kaya ngoten. Yen Manikmaya ingkang crita mbok menawa kita bener ora bisa nampa nanging ulun ingkang crita merga ulun ingkang nyipta kita. Wo. Sampeyan? Iya. Berarti kula nek dicipta kali sampeyan kula niku lebu anak sampeyan, mesine kudu kaya mengkono. Mar, karo bapakne kok. Aku anake Bathara Tunggal, Mar. Kowe ya anake Sang Hyang Tunggal, kowe adikku apa kakangku? Wonten bocah marai mumet to. Bagong, wonten dawuh. Nalika Semar rusak ragane, tumuli mudhuna ning jagat, sayekti jagat durung kanggonan menungsa. Wah, sepi banget ya, Pak. Heeh. Menungsa ora ana, sing ana bangsaning jin. Lah, nalika semana Semar rumangsa kijenan, mung ana siji rowange, kuwi wae beda papan. Ya kuwi kadange kang aran Tejomaya. Nalika semana Ismaya tumuli munggah ana ing kayuwangan nyuwun kelan panjenengan ulun merga ulun iki wong tuane Ismaya. Tumuli ulun paring wengan kelawan si Ismaya. Nalika semana Tejomaya ya nyuwun ruwang, Ismaya ya njaluk kanca.
ulun nyipta swijining ruwanging togok utawa tejomaya, ulun pundhut saka nafsu ning si togok ya si tejomaya wekasan babar kang aran Sarawita ya milung. Nggih. Terus Ismaya tu muni njaluk kanca. Nalika semana ulun bingung kepiye munggo gone ulun bakal nyipta swijining titah. Tanpa kanyono-nyono wewayanganing Semar ulum sabdo. Semar Ismaya, kita wis duwe ruang, ruang kita wujud ayang-ayang kita kuwi Ismaya jelek mandi ucap ulun dadi menungso kang aran Bagong. Ya kita kuwi pono kawan. Aduh! Pukulan matur sembah sewon Matur sembah sewon nuwun Rama. Lho kok Rama? Eyang, Eyang Rama. Kok Eyang Rama? Panjenengan simbah kula ugi tiyang sepuh kula. Aja, tetep kita dadi anake Semar. Tetep dadi anake Semar mergo kodrat kudu mengkono lakone. Mekaten Bu Kulon. Iya. Wis aja ngamuk ya. Nggih. Nek diparingi sekul kula mboten ngamuk Bu Kulon. Cedhis tenan. Ame ngelih kok nganti ngamuk tekan dindi. Matur sembah nuwun Rama Pukulan Sang Hyang Tunggal. Iya. Wis ngono kita wis paham. Wah, dewa kok muni paham. Kita wis ngerti. Sampun Pukulan, sampun. Eyang Pukulan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Yen pancen kaya mengkono ndakno kamurkan kita, ulun kundur makayangan. Kita kuwi ora kedadian saka sapa-sapa, nanging pancen ulun ingkang manabdo. Wekasan babar wujud titah ingkang srogal-srogol ndugal kewarisan kang aran Bagong. Matur sembah nuwun. Kula sampun trima, Bu Kulon. Wis ngerti kowe? Mpun, Pak. Wis ora nesu meneh. Mboten. Njaluk ngapura karo Pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Bagong, kepiye? Nggih, Pukulan. Leres pengendika panjenengan. Kula nyuwun ngapunten nggih, Pukulan. Iya. Kena ngapa kowe dadak ngamuk? Nek kula mboten ngamuk, kula mboten tekan enjing, Pukulan. Ngono, Bagong. Nggih. Lah mengke mboten dibayar, Pukulan. Bagong wong edan ulun kundur makayangan. Salam kula katur betara-tara ya Bu Kulon. Iya, ulun salamake nggih nderekaken sugeng tindak Bu Kulon. Sing manjing ning awakmu iki kon metu. Nun, sing manjing ning awakmu iki kon metu. Gus, ngopo? Ken medal. Sing akon Sinuwun Darawati. Wah, aku mesti didukani, Gong. Ampun kuwatir kok tak tandangane. Lho. Kaya ampu-ampu wae, wong kaya ampu kenggonan aku kok tak tandangane ora. Pun medal pokoke Antasena. Iya, Pak Dik. Metu wae. Iya. Kowe kok dadake wangi Bagong barang iki apa to? Jaitan. Nggih wangi karo wong gendeng. Pamere ra jamak-jamak. Ayo mergo wis apa karepane Bagong ben keturutan kok ya. Lah ora ngono ndak Bagong ora keturutan. Aku ya ming sak derma dijaluki bantuan karo Bagong. Ora edan. Ya ngerti njaluk bantuane Antasena wong. Anakku Antasena ki wong ampuh. Sing dipilih kok ya pener. Ndeleng ta kula. Tutuk ndoro werku dorohe ra apa-apa. Ya tutuk saiki. Emah. Antene modar. Nek wis ora kenggonan aku rasa pamer gongke. Matur sembah nuwun ndoro Antasena nggih. Iya. Pus Padang kula. Bagong kowe sing aku bapak apa ora? Wah ya isih. Isih pentas bareng e.
Atau nang ngrekoso nek ora ngaku kowe bawa terus aku arep pasang aku sapa Mir? Ya, Pak ngono ora Mir. Ora tetep Mir. Oh iya. Bagong nggih ngapunten nggih, Den. Ora apa-apa. Dara Kresna kula nyuwun pangapunten, ora apa-apa, Bagong. Dara werku dara nyuwun pangapunten nggih. Ora apa-apa. Wis dong, wis padhang atimu. Sampun. Nek pun sami padhang sedayanipun nggih, badhe menapa malih niki terus terus e pripun niki abi? Ya wis nek wis ya wis ya wis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.